Sayatine jagat musola bangsa ngemenake sedaya isi ning donya ing jaman punika ngelingake crita babar Bratayuda sampun wajine den pungkasi marang para satria kang asor lan welas asih adil saha prakoso. Mundur ing ratu adil ing jagat tanah Jawa dados ringgese carita wang sulit satria sejati sampun wajine den pungkasi satria kang asor lan welas asih adil saha perkoso sampun wajine den pungkasi marang para satria kang mugia sami para manungsa saged ngertosi napa ingkang sampun dados kewajiban sira inggih ingsun supados napa ingkang sampun dados cita-citanipun leluhur saged manunggal persatuanipun bersatu kagem mriki sedaya kagem